Malang yen ning Jati Kontel Mas nelayane sing terkenal yen ning Bagale sesuk tak tukoke duren cek Walatino minggu dek ayo tak melu aku melu ning ngendi melu aku mlaku nang Purworejo Purworejo sakulon ngayuh Yogyakarta kuthane resik ora akeh tempat wisata mlaku ning Purworejo pengen ngerti entahe kota Purworejo kota Purworejo dik akeh sing kondang nang kono yen sliramu melu dijamin ora kujiwa Beduk Purworejo sing paling gedhe sadonya ning endi wae Mas tempat pariwisata kuasa lawan pantai Ketawang tekan Jati Malang yen ning Jati Kontel Mas nelayane sing terkenal